Yang Apa? terus aku nang warung to. Ayo gara makan petik bareng kok urung apa-apa kok warung-warung. Mbok dewek kono lho iso. Ya wis ora gelem dal dewek. Kono. Apa yang? Apa to? Wong kok curiganan mindak-mindi arep ning warung yang tuku sayur. Gak kan maksud. Kini duit ki lho. Wong kok curiganan namanya kok sampean selingkutan. Ayo melu apa piye daripada kono. Apa sih digawa bojone ngomong ya? Ah, tetep yang curiga. Iya, ambil ya lah. Sun, Mbah. Uh-oh. Lah kae nek suarane motor. Andene yo nuso. Wis tak tukok iki lho. Nah. Wis salah kok ngeterke nang warunge ora gelem kok. Wis ayo bali. Pinter ah. Ora sabar ya. Nyapa serku to bojo-bojoku. Aku ora nunggak.